Ing sawijining désa cilik pinggiran kutha, ana bocah wadon SMA jenengé Sari. Dhèwèké urip bareng ibuné sing makarya dadi buruh cuci. Sawisé bapaké seda wektu dhèwèké isih cilik. Uripé prasaja banget. Omah cilik saka papan, lampu seadané, lan barang-barang sekolah sing sederhana. Nanging Sari kuwi bocah sing sregep, pinter lan ora gampang nyerah. Saben isuk dhèwèké mlaku adoh menyang sekolah nganggo sepatu lawas sing wis bolong. Saben langkahé muni, nanging dhèwèké tetep mlaku kanthi percaya diri. Ing pikirané mung siji, arep mbanggaké ibuné lan nggayuh cita-citané dadi guru olahraga. Sari seneng banget olahraga, utamané bola voli. Dhèwèké gabung karo tim sekolah lan latihan saben sore. Nanging ora kabèh kanca seneng ndelok kahanané. Ana sing seneng nggunjing lan ngojek. Sar, tuku sepatu anyara, mosok mlebu tim voli nganggo sepatu koyak. Sari mung mesem, ora mbeleni. Nanging ing njero atiné dhèwèké kadang nangis sepi. Dhèwèké ngerti yèn ora gampang dadi wong sing kerep diremehké. Nanging dhèwèké éling tembung ibuné. Yèn wong liya ora percaya karo kowé, ya kowé sing kudu percaya karo awakmu dhéwé. Turnamen voli antar sekolah wis cedhak. Sari latihan saben sore nganti peteng. Nanging saka karepé digunakaké, sepatuné saya rusak. Talié wis tipis lan bolongané saya gedhé. Nalika latihan, sepatu kuwi pecah sak taliné. Nganti dhèwèké tiba ing lapangan, kancané gumuyu, ana sing nyeletuk, "Wis kalah sadurungé lomba ya, Sar." Raisa isin lan sedih nyampur dadi siji. Sari mulih karo mata abang, mlebu kamar banjur ndelok sepatuné sing koyak dhèwèké. Ngelus sepatuné banjur kandha lirih. Aku wis nyoba kuwat, nanging kok rasane kabeh ngguyu ora ana sing ngerti perjuanganku. Ibuné mlebu, banjur kandha pelan, "Nak, sepatumu iku mung kanggo nutupi sikilmu. Nanging tekad lan atimu iku sing bakal nggawa kowe tekan tujuan. Nek kowe nyerah saiki, ibu ora bakal kuciwa. Nanging kowe bakal kelangan cahya sing ana ing awakmu dhéwé." Esuké Sari mlebu latihan maneh nganggo sepatu sing isih bolong. Dhèwèké ora isin maneh, malah luwih semangat. Nalika turnamen teka, kabèh wong padha kaget. Senajan nganggo sepatu lawas, Sari main luar biasa. Smash pas, gerakan cepet, semangaté ora kendha. Time menang nganti tekan final. Lan ing babak pungkasan, Sari nyetak poin penentu kemenangan. Guru olahragaé bangga lan kanca-kanca sing biyen ngina saiki nyejak lan njabat tangané. "Sari, kowe hebat. Aku nyesel wis ngguyu kowe mbiyen." Sari mung mesem alus. Ora dendam. Nalika bali menyang omah, ibuné wis nunggu ing lawang. Sari mlayu meluk ibuné. Ibuné kandha, "Sepatuné bolongé saiki dadi saksi perjuanganmu, Nak." Sari mesem karo mata berkaca, banjur kandha, "Sepatu iki ora padhang, Bu. Nanging langkahku saiki luwih padhang saka cahya apa wae." Cerita iki ngelingaké kita kabèh yèn kesederhanaan ora tau dadi alangan kanggo nggayuh impian. Sing penting dudu apa sing kowe duwé, nanging kepiye kowe tetep semangat, jujur, lan percaya marang awakmu dhéwé. Rasa minder lan omongan wong liya ora bakal ngalahké wong sing duwé tekad kaya Sari. Senajan mung nganggo sepatu bolong, atimu sing nyala bakal dadi cahya kanggo langkahmu.